Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Walladzi amarna bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa Sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amma ba'du. Ulama anal kurama, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang dimuliakan, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan yang kita hormati, sahibil hajah, Bapak Denis, sekalian Ibu Vita bersama keluarga yang berbahagia, panitia yang membantu pelaksanaan majelis malam ini, juga sahabat-sahabat Banser, terima kasih pengamanannya. Saya turun dari mobil langsung dikempet sahabat-sahabat Banser. Alhamdulillah itu saja masih sempat dicetoti rondo-rondo. Terima kasih sahabat-sahabat Banser. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, seluruh jamaah yang sangat saya sayangi. Alhamdulillah hari ini saya bisa silaturahim di desa Kedung Kendo, Candi Sidoarjo. Acaranya syukuran khitan Ananda Muhammad Dirgantara Wibowo. Dirgantara itu udara, lahirnya untuk pesawat ya ini. Ya enggak, ini harapan orang tua supaya cita-cita harapannya membumbung tinggi dan tinggi pula derajatnya dunia akhirat. Kita dikumpulkan di tempat yang sangat nyelempit ini, tapi semangatnya jamaah luar biasa. Mudah-mudahan semuanya panjang umur, sehat walafiat. Yang lagi sakit atau mungkin ada keluarganya yang sedang sakit, semoga segera disehatkan. Yang sedang sedih, susah, semoga segera dibahagiakan. Yang sedang kesulitan, semoga segera dimudahkan. Yang sedang kekurangan, semoga segera dicukupkan. Yang sedang seret, macet, semoga segera dilancarkan. Yang sedang ribut, padu, gegeran, tukaran, semoga segera dirukunkan. Yang masih punya beban, tunggaan, kreditan, semoga segera dibereskan. Yang masih punya hutang, semoga segera dilunaskan. Yang sedang menunggu menantu atau jodoh, semoga segera dipertemukan. Yang sedang menunggu kematian, kan semuanya menunggu kematian. Semoga nanti kalau saatnya tiba dikaruniai husnul khotimah. Mudah-mudahan saudara-saudara saya, dulur-dulur kula, warga desa Mriki, alah angel desane Kedung Kendo, mudah-mudahan semuanya selamat, mulia, bahagia, dunia sampai surga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Pembukaannya tak dawak-dawakno, cek mari nek noto ngombe. Soalnya kok aku nek wis mulai ngaji, terus panitiane sik ribut noto ngombe, noto kipas, aku gak digatekno. Aku kesini tuh karena aku sayang banget sama kamu. Aku gak suka kalau kamu nyuekin aku. Kan itu namanya aku bertepuk sebelah tangan. Siap ngaji nggih? Bapak Ibu, anak itu samratul fuad, buah hati. Anak itu investasi masa depan, donya akhirat.
Makane wong gak duwe anak iku susah. Mas yo soge saking sogene nang gak duwe anak susah. Pengen duwe anak sowan kiai njaluk donga sik durung berhasil, alternatif durung berhasil, kadang sampai alate diperiksa-periksakno iki bek madhepe kurang pancer kaya apa, kurang jebobok kaya apa, pengen duwe anak. Anjane Gusti Allah ngekei anak nang kula sampean niku bukan cuma hiburan, iku kebutuhan. Anak iku ancane kebutuhan, bukan cuma hiburan. Kula eling ngomongane wong tuwa-tuwa biyen. Anak iku lek isih cilik, anakmu. Engko lek wis remaja, dadi kancamu. Lek wis dewasa, dadi wong tuwamu. Tak angen-angen tiba iya. Anak iku lek isih cilik, anakmu, temen anakmu. Nyuwenengno. Kenek gawe hiburan, bahkan kenek gawe tombo kesel. Wong tua lho kerja kawesel. Toto omah ketemu anake cilik ngono, langsung ilang kok kesele. Kula biyen ngono Bu, biyen anakku sik cilik, saiki wis remaja anakku. Biyen anakku sik cilik, kula lek mari ngaji 3 dina gak mulih ngono. Terus begitu mulih toto omah, terus anakku mlayu, "Abah!" dirangkul, ilang kesele. Iku lek sing ngrangkul anak, lek sing ngrangkul kok nyuwenengno anake. Lek sik cilik, wis ana eleke wis. Masih rewel nangisan nyenengno. Wong isuk-isuk ya ibuke wis mari adus, gawe pakaian rapi, ambune wangi. Sarapan mangan karo anake di pangku. Sik oleh 3 sendok. Lah kok anake cret prokotok-kotok-kotok. Ngono ki iso ngomong, "Cek pintere anake, ngerti ibuke maem ditambahi vitamin ya nak yo." Dingengeki lho dianggap vitamin, ancene nyuwenengno. Masih ibune diwelek-elek lho ambek anake yo gak kira mangkel. Anak sik umur 1,5 tahun belajar ngomong, ibune diwelek-elek. Ibu ayek, ayo edus. Ibu ayek, ayo edus. Ibu elek kaya gak kira anak tuh ditapuk parut lambene. Guyu malahan ibuke. Cek pintere anakku iya nak ya. Ibu ayek ya nak ya. Ibu ayo edus. Iku lek cilik. Engko lek wis remaja, anak iku berubah dadi kancamu. Temen, bapak-bapak sampean duwe anak lanang Joko, remaja. Gayae lek ambek sampean lak kaya kanca. Jaket gantian, sandal gentenan, helm iso gentenan. Kadang anak iso muring-muring, "Bapak, helmku mari sampean gawe yo." "Iya, nak wingi digawe bapak." "Mangkane ambune tengi." Sampeyan gak tau keramas gawe helmku. Kaya kanca. Lho, anak kula niku saiki remaja, wis mahat ali. Kaya ambek aku wis kaya kanca, wis sarung gantian, klambi gantian, nek ukurane yo padha. Malah dukur anakku ambek aku. Wis kaya kanca wis guyon biasa. Kadang aku yang ngenangen, ya Allah, biyen tau yo koyo ngono. Saiki ambek aku kaya kanca. Bal-balan yo ngono. Mambengi yo gontok-gontokan, dene dukung Spanyol, aku dukung Prancis, kalah aku. Mijeti malian, kalah. Ya, yo opo yo, ancene nek remaja ngono. Ibu, sampean gak ada anak wedok wis perawan. Ambek sampean nak kaya kanca. Tas gentenan. Kerudung gentenan. Sampai kadang anake ngomong, "Bu, lipstikku sampean gawe yo." Tugel lho, sampeyan ini gawe apa sih, Bu? Iki ngono warnane gawe arek enom, Bu. Warna pink kok sampeyan gawe. Bu, ya gak pantes sampeyan. Iso ngono. Engko meneh 2 minggu ngono, anake sing ganti. Wedake ibuke digawe. Jare ibuke, "Nak, wedake ibu sampeyan gawe yo." "Nggih, Bu." "Lha nak, ojo sing iku. Sampeyan nek kate gawe sijine, iku senengane bapakmu." Anjene lek wis remaja ngono kaya kanca. Engko lek anak wis dewasa, ganti dadi wong tuwamu sing ngrumat awakmu. Saiki sampean ngrumat anak, meneh ganti sampean di rumah. Ngene Bapak Ibu, sampean iki kan kate tuwek. Lah iya mosok enom terus. Sampean lak kate tuwek sih. Sampean niku saiki sik enom, kok akhire tambah tuwa, tuwek terus akhire kate mati lho. Kadang-kadang wong kedung kendo gayane atik lara dhisik, wong kate mati atik lara barang. Lek wis ngono ku sampean dadi ramut-ramutane anak. Nggih napa mboten?
Ancene gantian. Saiki sampean dulang anak. Ayo nak, ayo lagi satu sendok lagi. Meneh sampean yo di ngono-ngono ambek anak genti sampean didulang anak. Sampean wis gak iso lapo-lapo karo ini. Siapa ngomong persis, Mang? Matur suwun. Ganti sampean didulang. Saiki sampean nonton anak, cul-culan lagu dhewe. Cul-culan lagu dhewe ambek dituntun arang-arang. Meneh sama yo ngono. Lek wis mlakumu karingan. Ayo ngomong persis maneh. Yang ngono ku meneh sampean yo ditonton anak gantian. Saiki sama nyewoki anak, meneh genti sampean dicewoki. Makane perlune duwe anak apik nduk kene iki, Bu. Pentinge duwe anak apik. Dane senenge yo, wis tuwa ning digawe rebutan anak, kabeh-kabeh kepengin ngramut. Anak pitu ngelompok terus ibuke ngomong, "Aku melu sapa?" Jare sijine, "Melu aku, Ibu, melu aku." Jare sijine, "Ojo. Melu aku ya, Bu ya." "Gak iso, melu aku anak terakhir kan kesayangan ya, Bu ya." "Ya enggak, anak pertama ki lho kebanggaan ya, Bu ya. Melu aku ya, Bu ya." Senenge wong tuwa ndahne bahagiane. Kabeh-kabeh anake kepengin ngramut. Ndahne ana longsone. Ana wong tuwa nang duwe anak sak pirang-pirang gak ana sing gelem ngramut. Anak pitu ngelompok wong tuane wis geder-geder nek ngomong, "Aku melu sapa?" Gak ono sing nyauri. Balik aku melu sapa? Meneng kabeh. Aku iki lho melu sapa? Akhire ono sing ngomong siji, "Melu sapa-sapa ya gak apa-apa sih, Mak. Wong kabeh-kabeh anak ngene atik bingung. Melu sapa-sapa ya kenek. Sing penting aja melu aku." Bu. Ya Allah, gak digatekno aku. Makanya zaman saiki sing apik lek ngramut anak. Meneh anak ngramut sampean ya apik. Sampeyan saiki ngramut anak kok elek. Meneh garapane anak nang sampean ya elek. Wong tuwa ngramut anak kok halus. Meneh anak ngramut wong tuane ya halus. Wong tuwa ngramut anak kok kasar, itenono. Meneh anak ngramut wong tuane ya kasar. Ana wong tuwa nang anake ku halus, anake lara, mari diperiksano oleh sirup nang gak gelem ngombe ngono ku. Halus garapane. Nah, diminum nak sirupnya. Kalau enggak diminum, enggak sehat. Besok enggak bisa sekolah. Diminum, nanti kalau udah sehat diajak jalan-jalan. Anaknya akhirnya gelem ngombe. Iki meneh anak garap wong tuane yang ngono. Halus. Ibuke lara nduk rumah sakit, nang obate gorong diombe. Lho, Bu, kok dereng diunjuk obate? Ngendikane Pak Dokter mboten angsal telat lho, Bu, ngunjuke obat. Diunjuk nggih? Monggo, Bu. Ngono. Tapi ono anak digarap kasar ambek wong tua. Ono lho wong tua nang anake kasar modele. Anak mari diperiksakno oleh sirup gak gelem ngombe, disowen tak sentak. Diombe. Rumang samu gak duwe ta iki. Omben gak gelem ngombe, tak lotek ngono. Meneh anak garap wong tuane ya kasar. Lho rumah sakit obat durung diombe. Bu, obat iki gak diombe sih. Sik cangkem ibu sik pahit. Nah ya wis suwe wong loro pahit ngono kuwi wis suwe. Iki dhuwit iki aku gak rumah sampean tok, yang rumah putumu barang. Tak gelem ngombe, tak loloh. Temenan. Bu. Ya Allah, gak digatekno meneh. Ngrumat anak iku gandarane gawut iki. Bahasane Al-Qur'an iku wa annallaha indahu ajrun azim. Ngono Gusti Allah. Ajrun azimun, pahala yang agung. Gak terima besar. Ramut anak iki. Saking gedene ganjaran. Mergo didik anak berarti didik bangsa. Didik anak berarti didik umate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi seweneng mergo umate sampeyan didik. Didik anak berarti didik kawulane Gusti Allah. Sampai nyenengno Gusti Allah. Gusti Allah seweneng nang sampeyan. Mergo kawulane sampeyan didik, understand? Mun sampean niku gak weruh anak sampean meneh dadi apa? Sampean ngramut anak cilik lho. Meneh anak sampean dadi wong sukses, menjadi orang besar. Jasane sampeyan, ganjarane sampean luar biasa. Sapa weruh meneh anak sampean dadi lurah. Oh, berarti sampean ngedusi anak iku padha karo ngedusi lurah. Sampean kan gak weruh. Sapa ngerti anak sampean dadi bupati? Meneh. Saiki sampean nyewoki anake berarti padha karo nyewoki. Sapa weruh anak sampean dadi kiai? Sampean saiki diompoli anake padha karo diompoli. Kok iso angel. Nah, ngene saiki Bu. Lapo anak kok kudu apik. Soale ngramut wong gak duwe anak iku susah. Duwe anak nakal luwih susah maneh. Ngungkuli susahe gak duwe anak. Kok iso ngono? Iya, wong ngramut anak nakal ku seenakan ngramut wedhus nakal. Sampeyan umpama duwe wedhus nakal, wangel ramutane. Solusine gampang. Didol ya dadi duwe. Dikekno wong lho akeh sing gelem ngramut, antum bathing kok.
Engko lek wayah besaran yo kena gawe korban, ana kelahiran kena gawe akikah. Engko digorok yo enak daginge dimasak apa-apa. Nek apa wedhus nakal. Tapi lek anak nakal didol. Gak payu, kekno wong. Gak ono sing ngarep. Coba dituturi bantah. Dikon minggat yo gak berangkat. Diguak balik mulih. Tate dipateni dosa, dipendem areke sik melorok. Dilebokno menjero maneh. Dalane wis kadung gak sedeng. Enakan ngramut wedhus nakal. Kula umpamane duwe wedhus nakal. Wedhusku ki lanang, gedhe dukur, berok, blengah-blengah, tapi nakal. Metu teko kandang gak pamit kula. Anjane wedhus nakal gak pamit. Mlebu kandange tangga gak atik permisi. Gara-gara dileboni wedhus kula, wedhuse tangga sing wedok meteng limo. Dipajangi kabeh. Kira-kira tangga kula murang-muring ta seneng? Seneng gak kira murang-muring. Wedhus gak duwe adab, gak dididik akhlak karo sing duwe. Gak ono ngono iku, malah metuki kula. Bah. Matur suwun, Mbah. Wedhuse sampean mlebu kandangku, Mbah. Lah lapo kok matur suwun? Ya gara-gara dileboni wedhus sampean niku. Wedhusku saiki meteng 5, Mbah. Dongakno lancar. Engko nek manak kabeh sampean tak upahi siji. Sampeyan ki barokahi temen, Mbah, gak wonge tok. Wedhuse barokahi. Ayo saiki ganti, sampeyan duwe anak lanang, gagah gede dhuwur blengah-blengah, nakal anakmu. Metu teko omah gak pamit wong tuwa, mlebu omahe tangga, gak permisi. Akhire anake tangga sing wedok meteng. Mosok tanggamu metuk sampeyan, "Mbak, terima kasih atas pejantannya. Aku dikekno putu ambek anak sampeyan, Mbak," ngono. Enakan ngramut wedhus nakal. Bapak Ibu nuwun sewu. Nikmat donya niku kathah. Tapi semuanya hanya bisa dirasakan pada saat-saat tertentu, hanya bisa dinikmati pada waktu-waktu tertentu. Di saat yang lain, di waktu yang lain, udah nggak bisa lagi bisa dirasakan nikmatnya. Aku ceramah pertentangan kok kono mangan. Kemuga keselak. Ayo ngragas. Ngene pertentangan mikir kono. Ya ketok gak ketok ya apa aku ning ndukur. Sak polahmu lah aku ketok, masih sing karo ngemiki kok aku ya weruh. Gak usah pamer ngono dipamer-pamerno. Kenikmatan donya niku kathah. Omah apik ya nikmat donya, tanah ombo ya nikmat donya, kendaraan apik ya nikmat donya, baju bagus ya nikmat donya, duwe akeh ya nikmat donya, panganan enak ya nikmat donya, akeh anak ya nikmat donya. Tapi sampeyan tak omongi ya. Kabeh kenikmatan donya itu hanya bisa dinikmati pada waktu-waktu tertentu, pada saat-saat tertentu saja. Di waktu yang lain, di saat yang lain sudah tidak bisa lagi dinikmati. Kecuali anak solih solihah, bisa dinikmati setiap saat, kapanpun, dimanapun, bahkan dunia akhirat. Anak solih solihah bisa dirasakan kenikmatannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Liyane anak solih solihah gak iso. Paling-paling yo kena dinikmati yo diluk-diluk tok, kala-kala. Saman duwe omah apik iku yo nikmat donya, kabeh yo pengen. Nggih napa mboten? Ya iya kok wong kedung kendo ki asline kabeh kepengin sugih. Cuma ya ana sing keturutan ana sing gak. Sampeyan umpama duwe omah apik, iku nikmat donya, seneng. Bapak Ibu, omah apik iku iso sampeyan rasakno nikmate hanya pada saat sampeyan nduk omah. Lek sampeyan gak di rumah, sampeyan metu ngene iki, ya gak iso ngrasakno nikmate omah apik. Apane sing sampeyan kate sampeyan rasakno nikmate? Cendeloe, kasure, keramike, kulkase, plafone. Cendeloe, tak kena dirasakno nikmate. Hanya bisa dirasakan kenikmatannya ketika sampean nduk omah. Leres mboten? Kendaraan larang apik iku yo nikmat donya. Iso sampean rasakno nek sampean tumpaki. Ketika enggak dikendarai, yo wis gak iso dirasakno nikmate. Klambi apik iku yo nikmat donya. Iso sampean rasakno nikmate nek tepak sampean gawe. Coba ketika dicentelkan atau diklimprukkan. Wis gak iso sampean ngrasakno nikmate. Ngapunten. Gelang, akeh, krompyong, yo nikmat donya. Iso sampean rasakno nikmate lek tepak sampean nggo. Masih gak sumuk yo krimping ngono. Mlaku lembiyane dituwak-tuwakno. Krimping. Selawatan iki lho gayane seje, tolal badir. Lek tepak gak digawe yo wis gak iso dirasakno nikmate. Leres? Panganan enak iku yo nikmat donya. Iso sampean rasakno nikmate lek sampean sehat. Coba sampean sariawan. Apa maneh hilate sampean melentung sak klopo-klopo. Enak kaya apa panganan sampean gak iso ngrasakno nikmate. Betul?
Bapak-bapak, sampean duwe bojo ayu, nikmat donya Pak. Bojomu ki ayu, kemrusu, cantik, menarik, boy semluhe aduh imut yahud bahenol mental sewa kembelen kok montok mentek melek kinyis mingis mentong moblong denok gebleng glowing mening. Iku nikmat donya Pak. Sampean duwe bojo ayu, iso sampean rasakno nikmate hanya pada saat sampean sehat. Sampean gering, yo lenger sampean. Apa maneh sampean anyang-anyangen? Yo nyungir tok sampean. Makanya bojo kapate ayu ya wes penting gak anyang-anyangan. Astagfirullahaladzim. Tapi lek anak solihah isok sama ngerasakno nikmate setiap saat, kapanpun, dimanapun, dalam keadaan bagaimanapun. Sampean ki umpama ditakdir Gusti Allah dadi wong sugih, umpama kan sampean gak sugih. Lho lak tersinggung. Masa nek sugih kok gelem lungguh ndoprok-ndoprok ngono. Ra ono wong sugih gelem dongsong sesek-sesekan, sumuk ambu kelek kecut, ambu entuk celengut-celengut. Anane gelem ngelumpukno kono ki ya soalé ya. Dek. Sepurane, boleh sugih temen gak kira bengi-bengi gelem budal ngaji ngene gak kira. Gak kira ribut mikir duit, mikir perusahaan, mikir macam-macam. Aku lho pengajian sekeliling tutuk ndi-ndi. Rata-rata sing budal ngaji teko nduk pengajian yo melarat-larat. Masjid iku sing ngiseni salat jamaah iku rata-rata wong sugih ta wong melarat. Wong sugih Jumatan tok lho nduk masjid. Iku wae kepeksa. Mangkane aja kaget meneh nduk swarga, penduduk swarga iku sing akeh wong. Saiki lagi seneng lagi muni amin. Mau dilokno tersinggung. Mulane aku lagi contoh sampean yo, umpama sampean kok ditakdir Allah dadi wong sugih, umpama. Sampean duwe anak solih-solihah, isok sampean nikmati. Bahandani entek pira gak rugi, biayai gak kira eman. Soalnya anak iso mikul dukur mendem jeruk asmane wong tua. Bisa membanggakan orang tua, menjaga nama orang tua, mengharumkan keluarga. Ngono. Caweneng. Biayai ndak piro gak rugi sampean. Sampean ditakdir dadi wong melarat kaya saiki ngene iki. Kok ngenyek. Embo. Duwe anak solih-solihah, isok sampean rasane nikmate. Wong tua susah mikir ekonomi. Ngono ku anak iso nglipur nek solih-solihah. Bapak ampun susah-susah Bapak. Napa to Bapak sing dipikir, yo mikir butuhan nak. Bapak dongaaken Pak nggih kula kerja angsal gajian kula pengen bantu Bapak. Kula pengen saged budalaken Bapak umroh kalih Ibu. Anjane anake solih-solihah. Oh. Arek cilik dipateki late kok. Yo nangis. Iki kono gawon mulih kono. Iku alasan iku asline ditarik ilate cek nangis soalnya dhewe wis janjian ambek bojone wisan. Alasan kate mulih alasan. Kayak dalan sak mono lemune kok. Ono ae sponsor iki. Lho, makne melu sisan. Sama nyawang aku jare nyawang arek loro iku. Terus agak wong tua ki nek anake solih-solihah masih susah prihatin mikir butuhan ekonomi, anak iso nglipur. Lah nek anak gak solihah, iki wong tuane bingung malah digetaki ae. Lenger-lenger mikir apa sih, Bu? Yo, nak wong urip yo mikir duit, nak mikir butuhan. Nek gak gablek yo gak gablek. Gak terus ngono sampean. Wes, sampean ki umo yo. Sapa ngomong lali mo. Wong aku mancing konsentrasine sampean. Lek tak gawe ngene kan sampean malah. Nah, mau kan nggak merhatiin aku. Ya Allah, Bu, sampean nduk donya anak solih-solihah iso dirasakno nikmate. Sampeyan nduk alam kubur anak solih-solihah iso dirasakno nikmate. Sampeyan nang akhirat meneh anak solih-solihah iso dirasakno nikmate. Ngene iki sampean nduk donya ya. Misale anake sampean ki sekolahe pinter, ngajine yo sregep, tata kramane apik, akhlake apik, maca Quran fasih, selawatan ngelek-ngelek kon adzan cemengkling kon khutbah yo iso. Ngrewangi wong tuane yo semangat. Seneng ngono wong tua. Seneng. Kumpulan sekolahan, kumpulan wali murid, terus ana pengumuman teko gurune.
Dimohon kepada orang tua dari anak yang tersebut di bawah ini untuk ke pentas menerima piala, hadiah dan penghargaan karena anaknya berprestasi. Saweneng ibu guyu untune tiketokno terus. Saking ayeme sampai gak iso mingkem. Mingkem diluk beletak neh karo. Saking senenge. Anakku, anakku. Nampani piala sampai miring-miring. Sampai mudhun gak iso balik miring. Coba kumpulan wali murid di sekolahan, terus gurunya gawe pengumuman. Diharap kepada orang tua dari anak-anak yang tersebut di bawah ini untuk ke kantor karena anaknya ada kasus. Bingung delek rai sampean. Bu, coba tepak khataman Quran untuk masjid, arek-arek yang khataman. Sing maca pas anak sampean. Makharijul huruf ya bener, tajwidnya pas, lagune enak, menyentuh untuk hati. Sampean krungu teko omah kaya disiram salju sampean. Nyes. Alhamdulillah ya Allah, anakku kae sing ngaji, Masya Allah. Seneng ta nggih? Seneng. Coba nih anak nakal. Ngaji gak iso, sekolah on. Gak duwe tata krama, ambek wong tuwa nyentak-nyentak. Senengane bengak-bengok nang nyuwolongan. Nyuwolongan. Ana wit pelem kate belani sampean. Ancene iya kok. Ya ngapunten ngene iki kula negur nang ngarepe wong akeh. Sakjane pantese kan negure iki kok lek wis mudhun dituturi. Tapi ngomongnya terus kok. Wong kejadiane saiki kok. Katengen negure katengen ngenteni info. Yo nek kok mari ngene mudhun iso berkat terus mulai kabeh wong e. Ya justru gak ono kesempatan aku ngene iki. Arek mangkel ya wis gak apa-apa. Tujuanku apik. Aku malah sakno dhek lek kesoting terus iku arek gak duwe sopan. Gak duwe tata krama, wong ngarepe ana tokoh-tokoh terus ana ngaji kok iso ngobrol karepe dhewe, sampe ruwokan kebul. Kan yo gak pantes. Nggih mboten? Wis tak trimo, ngadeka kabeh gak apa-apa. Arek piro sih? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Alah arek 12. Lah, leban sere piro ae ayo. Ngono maksudnya lho gak ambek aku. Aku kan cuma hitung-hitung tok. Mangkel ta, ngadek kok mangkel. Arek piro? Sak unyil-unyil ya. Kene wis sapa ndi-ndi kok. Rumangsane. Aku wis bolak-balik nguyuh nang Hongkong. Singapura, Korea, Taiwan. Ngono. Uyuhanku ngono iku. Malah lali aku gara-gara arek-arek iku. Gregetno jae. Iso loro nemen lho iso main semguyu perkara nyawang anak-anake lho lek sepingin iki kan enak to gak ngerusak kuping nyawang anak-anake ana sing ngaji ana sing zikir ana sing isik-isik ana sing ngipasi ndongakno ya Allah batine sing loro iku paling alhamdulillah anak-anakku ibuke loro iso ngaji ndongakno ikhlas ketok rukun-rukun jadi ternyata betul dalam keadaan sakit pun anak soleh-solehah bisa dinikmati, apalagi itu sakit yang menjadi sebab kematian. Gak ada yang diharapkan orang tua kecuali anak soleh-solehah ngajine dongane lewis ngono iku kekayaan anak orang tua udah gak lagi butuh, pangkat jabatan kedudukan gak butuh. Wis tak lama si anakmu pangkatnya dukur sundul langit gak butuh. Wong tua lewis loro nemen lho gawano anake dhuwit pirang dolar Amerika, pirang dolar Singapura, tambah emas 74 kilogram. Gak butuh. Diceritani, alhamdulillah Bu, aku duwe 70 titik dapur SPTG kanggo MBG, ra butuh wis sak ngono kuwi. Wong tua wis lara sing dadi sebab kematian. Apa yang diharapkan? Dongane anak, solihnya anak, solihahnya anak. Mikir saya di wongnya dong. Terus anaknya iso ndongakno bimbing, yang membimbing adalah anaknya sendiri, yang mengantarkan sowan menghadap Allah adalah anaknya sendiri, yang mentalkin kalimat tauhid la ilaha illallah adalah anaknya sendiri. Lega wong tua. Duh, maaf ya ditalkin Pak Mudin ini arane sing bagian rumah mayat itu sapa Mudin nggih. Nah ditalkin Mudin ambek ditalkin anake dhewe. Waduh Bu, legoan ditalkin anake dhewe. Lapo? Soalnya anak dhewe mesti ikhlas. Pak Mudin yo kadang-kadang ikhlas kadang-kadang enggak. Ngono kok. Lek kandel yo ikhlas, lek tipis ngono kok yo. Atik sing dituntun nih angel matine Pak Mudin yo. Kadang yo gregeten kok. Lu wonge gak patek ibadah. Wong jarang-jarang sholat,
ditalkin dituntun nih angel nirono ki ambekane wis megap matane pendelik modine ki la ilaha illallah kok nirono Allah gak iso modine gregeten Allah cangele tak teke gulumu kesuwen lek anak dhewe mesti ikhlas ngono lho lek anak dhewe mesti ikhlas coba yang lain ngaji ana sing mijeti sik-isik ana sing mendekap ibuke sing kate kapundhut iku terus dibisiki lesannya ditempelkan ke telinga ibunya dibimbing Allah ibune nirokno ayo ngomong apa persis ayo jenenge nirokno wong kate mati yo ngono sih Bu diulangi maneh Allah nirokno ibu lapo melu guyu kon grup kecek mangkel ya wis aku gak bareng dirimu maneh gak patekan grup liyane sing pengen bareng aku sak pirang-pirang yes. Akhir hayatnya mengucapkan Allah yang itu tanda husnul khotimah yang membimbing anaknya sendiri yang mentalkin anaknya sendiri sowan ngadep ngersane Allah kemudian setelah meninggal yang paling membahagiakan apa yang memandikan jenazahnya adalah anaknya sendiri yang membersihkan dan mensucikan kotoran tubuh yang tersisa adalah tangan-tangan anaknya sendiri sebagaimana dulu tangan orang tuanya yang membersihkan kotoran anaknya sewaktu kecil sekarang giliran orang tua yang meninggal tangan-tangan anaknya sendiri yang mensucikan kotoran-kotoran yang tersisa dari tubuh orang tuanya yang mengkafani jenazahnya adalah anaknya sendiri yang mensolatkan jenazahnya barisan sop anak-anaknya nanti yang memanggul menuju makbaroh adalah pundak-pundak anaknya yang memasukkan ke liang lahat bersama dengan lantunan-lantunan doa adalah anak-anaknya sendiri iku lek anak-anak iso ngaji lek anak-anak solih solihah coba anaknya sogeh tapi gak iso ngaji pangkatnya dukur gak iso ngaji ayo wong tuane wis ayo ngomong persis meneh wong tuane kate mati gak iso lapo-lapo kroso ya ana sing neblek dodo lah anakku telu kok goblok kabeh ya siap-siap keploro sampean Bu ngono iku Bu coba loh ini ada salah kaprah di tengah-tengah masyarakat kenapa saya sampaikan ini yang memandikan jenazah orang tuanya adalah anak-anaknya sendiri yang mengkafani anak-anaknya sendiri karena memang yang paling berkewajiban itu kan anaknya nah, masyarakat kita kadang-kadang salah kaprah nuwun sewu wong tuane mati lho iku sing tangga-tangga do melu nyolati sing ado-ado teko melu nyolati anake dhewe lho gak melu nyolati riwa-riwi kluyar ngurusi beras anak gendeng iku sing lho sing tangga-tangga iki do melu nyolati sing ado-ado teko lho melu nyolati anake dhewe gak melu nyolati ribut ngurusi daging iku pasrahno wong iku sing kena dipercaya tetep dipantau pasrahno prioritas anak ngramut wong tuane iku penghormatan jenenge paham engkok bengi yang ngono wayah tahlilan tonggo-tonggo nahlili ndongakno sing adu-adu teko nahlili ndongakno anake sing wedok ribut nduk pawon ngurusi departemen perbedokan ojo dikek dodo sisik engko lak mlempem engko ae dadi ini ojo akeh gak cukup enten mboten sing ngoten niku ono weruh aku saiki wong iki kipas-kipas langsung diselehno kipase iki wonge rada lemu pokoke lho ini salah kaprah di masyarakat kita makanya tempat tahlilan ki mestine wayang ndongakno anake nang lungguh kabeh melu ndongakno wong tuane urusan dapur kae ana perwakilan ngono ae pasrahno sing kena dipercaya engko nang ngono ala tak pasrahno karo tangga yo entek daginge sembarang-barang entek gak boleh lek sampean duwe suudon ngono berarti kelakuanmu yo ngono iku anten sampean nyolongan sampean gawe ya dicolongi ambek tanggamu nah sing keplok-keplok itu kang nyolong iku jadi anak-anak itu nunggu melu ngaji, melu ndongakno. Kalau wis mari baru kayak ngurusi konsumsi kok. Ngono lho sing tepak. Woi. Kepengin suwe gampang. Omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe ae wis. Wis, tak critani dhewe ae wis ya apa. Kok ngaji ki ana ukurane kok ya. Bu, apa maneh meneh sampean nek wis nduk alam kubur. Ya aku krungu kabar
Jarine sampean kate mati ta. Urip terus yo bumine bosen mbok nggoni. Sampeyan gelem gak gelem kate dipateni ambek Gusti Allah. Lek wis wayahe dipindah mrono sampean. Mbok alam barzah. Gelem gak gelem kabeh masih Pak Lurah yo. Kate mrono, aku yo iya tapi disikan lurahmu. Lek sampeyan lak gelem krungu to, dawuhe Kanjeng Nabi sing biasa diceramah karo kiai-kiai kok. Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mutakhawwis. Wong mati nang alam kubur iku kaya wong kelelep. Seperti orang tenggelam, megap. Lek donya kelelep apa perkara banyu, kelelep megap. Lek do alam kubur kelelep mergo dosa. Wong kelelep ketawe-ketawe njaluk pitulungan. Wong kelelep ketawe-ketawe butuh pitulungan, butuh ditulungi. Lho Kanjeng Nabi lek gambarno lho. Butuh pertolongan koyok wong kelelep. Ini kebutuhan sing gak kena disemayani. Saman luwe butuh mangan kena disemayani, kok ae sak jam tas. Ngelak butuh ngombe kena disemayani. Butuh rabi kena disemayani, tapi wong kelelep butuh tolong tak kena disemayani. Tolong megap-megap. Sik, tak ganti katok aku. Ya salah berarti wong do alam kubur iku butuh mendesak emergensi, darurat, segera ditulungi. Lek gak ditulungi kelelep mati. Lek gak ditulungi tersiksa. Oi. Yantadiru da'watan talhaquhu min waladihi min aqaribihi aw sadiqillah fa idza lahaqatu kana tahabba ilayhi min ad-dunya wa ma fiha al-hadith kama qala. Ala tak waca arang-arang sama juga ngerti ae kok. Butuh donga. Engko lek wis ketemu donga, senenge ngungkuli oleh donya sak isine. Donga kanggo wong nduk alam kubur iku luwih larang timbang donya sak isine. Ya apa sih iku gambarane? Wong kelelep megap. Sampan tuki duit 100 juta, ambek sampean tuki gedebok. Wong kelelep milih ndi? Berarti gedebok luwih larang timbang duit 100 juta kanggone wong kelelep. Donga kanggone wong nduk alam kubur iku luwih larang timbang donya sak isine. Understand? Kok ten-ten? Understand? Ten-ten. Bapak Ibu non sewu nek anak-anak soli-solihah sering dongakno, masya Allah. Wong tuane ngalam kubur yo seneng bahagia sampai Kanjeng Nabi gambarno wastadu wujuhahum bayadha wa isyraqa, wajahnya cemerlang. Sing lanang tambah ganteng, sing wedok tambah ayu, mergo ayem-ayem oleh kiriman ganjaran dibebasno sangka siksa. Sing wedok tambah ayu-ayu, sing lanang ganteng-ganteng mergo apa? Atine ayem. Pancene ayem nambahi rupa. Susah nyuda rupa. Ana wong lanang jane yo gak patek ganteng, tapi atine ayem mergo sugih. Ngono ku disawang yo sedep model. Ana wong lanang rupane ganteng nang melarat, yo kepyur ngono. Kaya TV kan antene ngono. Piur. Mbok kok ngono. Ana wong wedok. Perawane iku yo biasa, gak patek ayu, biasa. Terus dirabi wong lanang sugih. Kan atine ayem pengen apa-apa keturutan. Ngono ku gak sampai setengah tahun yo mundak apik, ngono sikil-sikilane yo tambah apik. Pundak-pundakane tambah apik nang pantes iso jentit-jentit. Padahal asline gak pate ayu, mergo atine ayem, malah ketok sedep. Ana arek wedoke prawane wahyu, dirabi wong lanang melarat, atine susah. 3 wulan iso njeber kabeh. Nek mlaku mekeh-mekeh. Nek kan tidak usung-usung boto. Dikon nyereti gledekan. Wong nduk alam kubur iki kahanane kaya nang donya ngene iki, Bu. Nek nduk donya ki ana wong kedung kendong. Angel iki jenenge dosane sampean Pak Lurah. Kedung kendo, karo nek kedung kendo ngono lak enak ah. Kedung kendo tulisane lak kendo sih, tapi macane kendo. Oh, kedung kendo. Wong kene kok ayu-ayu ya. Kendo, sing ayu. Kedung kendo, wong kedung kendo. Wong kedung kendo ki ndonyo ana sing seger, sehat, terus sugih apa-apa kecukupan, barang-barang kecukupan. Penduduk alam barzah yang ngono. Sugih, sehat, terus barang-barang kecukupan. Soalnya anaknya solih-solihah. Sewenang ning alam kubur, pun dino oleh kiriman BLT. Bansos terus mengalir. MBK. Ya kono gawe dapur do ana alam kubur kono. Ning bangane nang donya ruwet tok. Cocok usulane cocok. Lek donya iki ana wong sing uripe susah, loro-loron, gering-geringan melarat pisan. Penduduk alam kubur yo ngono. Ana sing susah, sedih, gering-geringan melarat. Anake nakal-nakal. Lakone anak sing nduk donya iku disuguhno wong tuane sing ning alam barzah kono.
Anake tahajud, wong tuane oleh kiriman ganjaran tahajud. Anake khataman Quran, wong tuane oleh kiriman ganjaran khataman Quran. Anake lunga umroh, wong tuane oleh kiriman ganjaran umroh. Otomatis anake mendem. Wong tuane cobor malaikat kok. Enggak ngantul berangkat ta? Mulane makanya ayo sing apik nduk donya iki. Bu. Mulai sampean nduk donya niki apik, kowe ning alam barzakh kono kok didekek nang Raudhatun min riyadil jannah, nduk taman-taman swarga. Dorong mlebu swarga temen dorong sian wong acara swarga iku mari kiamat, acarae meneh. Iya acara swarga iki mari kiamat. Durung kiamat durung ono acara swarga. Lho nang alam barzakh iku wis didekek nduk halaman-halaman, nduk taman-taman ngono wisan. Ya wis seneng untuk taman-taman, ku nek butuh apa-apa dikirim teko swarga. Infone ngono. Nah aku ya kurang tau mrono kok. Infone ngono. Dikirim seneng sak bojone wis mati karo nang padha apike. Nduk taman swarga ya godak-godakan koyo film India ngono. Gelundung ngono saweneng. Lah acarane apa nduk kono? Ngenteni dina kiamat. Lak bosen kesuwen nduk kono. Mboten sampean gak bosen wis digaekno kegiatan sampean. Nduk kono meneh. Gak ngandel ya wis kok. Lah ancane lek ngenteni tok nduk kono ya bosen. Wis digaekno kegiatan nduk kono. Apa kegiatane? Jalan-jalan. Cek gak bosen sampean. Iya heleng. Lho kendaraane apa, Pak? Tenang wis disiapi ambek Gusti Allah. Lek nang swarga meneh kendaraane buruk. Kendaraan penduduk swarga iku buruk. Wis tau diuji coba ambek Kanjeng Nabi tepak Isra Mi'raj iku. Mbok gak ngandel diomong. Wis tau diuji coba ambek Kanjeng Nabi tepak Isra Mi'raj iku. Penduduk swarga iki kendaraane buruk. Lek nduk alam kubur, alam barzakh, kendaraane manuk. Dadi ibu-ibu meneh numpak manuk. Yo gede manuke. Cilik yo gak kuat ditumpaki. Mbok diomongi kok manuke rupane ijo kok dicet ya asli kok manuk rupane ijo gedhi terus nduk dodone kene ana bolongane sedeng sampean engko sampean numpak mlebu nduk bolongane kono terus kepengin nanti diterno ngono lho. Nah sak bojone wis padha matine jalan-jalan ya seneng ambek bojone numpak manuk gandul astagfirullahaladzim bers totok ndi ngono sampean kepengin dolan nang bae diterno kepengen dolan nang kepengen dolan nang Sunan Kalijaga diterno sampean sing penting sampean sida dadi wong apik mulane disidakno ngono gak sida apik sampean apik apa astagfirullah iya ya wis ngene saiki Bu muga-muga kabeh anake sholih sholihah anak sholih sholihah iku sing ya apa sih ngene simple ae. Anak sholih sholihah itu ketika anak di rumah bisa membuat orang tuanya senang. Ketika anak keluar rumah bisa membuat orang tuanya tenang. Itu tandanya anak sholih sholihah. Ketika anak di rumah orang tuanya senang karena anak bisa berbakti. Ketika anak keluar rumah orang tuanya tenang karena anak bisa jaga diri dan berprestasi. Sebaliknya anak yang tidak soleh tidak solihah ketika anak di rumah orang tuanya susah, ketika anak keluar rumah orang tuanya gelisah. Saya aku takon anak zaman termasuk kelompok ndi ojo jawab sak gurunge tak takoni sak gurunge tak kongkon jawab anak zaman masuk kelompok sing ndi kelompok A ketika anak di rumah orang tuanya senang, ketika anak keluar rumah orang tuanya tenang. B ketika anak di rumah orang tuanya susah, ketika anak keluar rumah orang tuanya gelisah. Anak sampean termasuk sing A napa B? B napa A? Temen alhamdulillah aku melu seneng berarti anak-anak wong kedung kendo kene wis sholih sholihah alhamdulillah. Selamat Bapak Ibu berarti panjenengan berhasil mendidik anak. Tepuk tangan untuk kedung kendo alhamdulillah. Temen aku melu seneng aku melu ayem ketika anak di rumah sampean senang, ketika anak keluar rumah sampean tenang alhamdulillah. Aku berarti anak sampean sholih sholihah. Ibu ngapunten misalnya anak sampean wedok ya wis SMA sekolahnya pas dino minggu libur berarti kan anak di rumah ngono terus anaknya ngomong ini, Bu, ibu istirahat mawon, mangke sing masak kula. Kan kula mboten sekolah, Bu. Ibu istirahat mawon, mangke sing masak kula, Bu. Terus ngerti ibu nyapu, Bu, mboten usah nyapu kula mawon sing nyapu. Pakaiane ibu sing kotor pundi, kula sing nyuci. Anakmu yang ngono. Dadi isuk ngono kuwi wis masak, ibuke istirahat, masak, begitu masake mateng ibuke diaturi, Bu menawi ngersakaken dahar, masakane pun siap. Terus anakmu adus, bersih, wudu, mlebu kamar, gaimu kena, madhep kiblat, salat duha, maca surat Fatihah terus ndongakno wong tuane. Anakmu yang ngono. Lah terus sampean kok ngomong senange nduk endi?
Pak anakmu ngene, weruh ibuke kate umbah-umbah. Bu kate umbah-umbah ta? Nek Bu umbah sisan. Anakmu ngono kan? Lah mau sing ngomong A mau lambene sapa? Anakmu paling model ngene iki to. Mari mangan iku dikorai, piringe dikletak-kletakno wis gedhe ngono kok. Dikorai, mosok aku terus sing ngorai rumangsa aku buruhmu to piye? Pakaian nek kotor ya diumbah dhewe, mosok aku sing umbah terus. Wis ngerti nek kotoran kaya ngene gak gelem nyapu, dolenan HP terus tak banting HP-mu. Anakmu ngono kan? Syukur. Lho ngono kok sampean ngomong ketika anak di rumah orang tua senang. Senang apa model duwe anak model kaya ngono ku? Ya namanya anak ketika di rumah orang tua senang ya kayak tadi. Terus ngomongnya pinter bosok, gelem bantu ibuke, minimal ibuke dibantu ketika masak, pakaiannya bapak ibuke sing kotor dicucikan. Terus maca Quran, seneng ibuke. Gusuk. Ketika anak keluar rumah, orang tua tenang. Kenapa? Anak bisa jaga diri. Masih anaknya metu bengi loh, wong tuane tenang. Anakku gak mungkin aneh-aneh. Soalnya anakku tak bekali ngaji, anakku tak bekali iman, takwa, akhlaknya wis apik. Aku yakin gak bakal terjadi apa-apa dengan anakku. Toh keluarnya juga gak sendirian kok. Tenang. Sama yang ngono, dua anak wedok metu bengi-bengi ya tenang ngono. Tangene pikiranmu, arek iki nanti karo sapa? Nduk njaba lapo ae, mulene jam pira, engko nang kene apa-apa, engko nang kaya aku biyen iko. Hoi, paham betul? Anakmu termasuk sing A, sing B. AB, yo iku berarti ruwet anakmu. Lho, kalau simpel mawon kok nggih ukuran anak solih-solihah. Ketika anak di rumah ke orang tua senang, anak berbakti. Ketika anak keluar rumah orang tua tenang, anak berprestasi. Berarti anak solih-solihah itu berbakti di lingkungan internal, berprestasi di lingkungan eksternal. Understand? Oh, gak ngerti loh padahal iso ngomong yes. Berarti wong kedung kendo kene ayu-ayu tapi manere ayu-ayu kok.